Renata ya spesial buat semuanya. HS Audio, ada Kemati Pro, kita goyang bareng-bareng lagi. Sliramu wis tak aturi Balek dodo sing tresna welas sejati Pungkasane sliramu digawe lara Ora urung saiki ne dadi rondo ora perlu digeduni janjimu biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhi pangapurane ando tresno bepojoan selawase oh asik bro Renata hey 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 ah sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki ne dadi rondo ora perlu digeduni janjimu biyen sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena pawane tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhi pangapurane ando tresno bepojoan
Oke. Sido Sido rondonya Rondo sudah.